kubayar kelawan poro putri putri kita baik. Kulo ngendan poro putri. Kadisnya kening. Dimen bisa kanggo tuladaning poro wanita ingkang dipaten betak. Ing. Kene iki. Yojo dadi atimu nggon punyaruhe nggon mulaki suka parisuka. Iki mboten kados napa, Paman. Ramamu ndar. Iki mboten. Nah, tengane pun Paman iki ana perlu bareng mirunggan lawan ramamu. Mboten kali kadosan kalian Kanjeng. Monggo Paman mlami bekatan. Ning, Paman beli. Iki. Mengko sapa wae? Pawongan wujud lanang yen takon aku sliramu kondo ora ono. Ya. Boten. Aja lari sapa wae. Isa akeh cukup, Pak. Terus nggon musuh kemari sapa? Samudra bening pangaksan mlebet ing Taman Sari tanpa cecot nanging tubenipun kula menika ngupadi buron-luron ing ujung buron-luron leres lajeng kawujudanipun menika menapa menapa panjenenganipun Paman Adipati kalang ing tanggulangin kala wau mlebet ing Taman Sari bedhak mriki putri Paman Adipati kang kula kinten boten wonten pawongan cari pun menika mlumpat tembok lajeng minggah dateng talundakanipun Taman Sari Bedhak menawi kirang pitados monggo dangu sedaya para putri iya kabeh para putri iki menika ana tamu apa ora ing bedhak kene iki boten mereka des ngeten tiyang kok Doro iki nyadung duka iki kepareng yen pamit badhe ngelacak dateng pundi pelajaripun Paman Kalang awit ngaten Paman Adipati Kalang menika tumindakipun sisit rumuhun nalika wonten keklempakan ing Balnarawa dateng ngersanipun Kyai Pacet Paman Adipati Kalang menika mbalui wontenipun Kyai Kasan Besari saking Tunggul ingkang piyambakipun menika badhe merjaya dateng Kyai Pacet ing Balnarawa. Lajeng ndadosaken darga paprangan. Pepuntenipun Paman Adipati Kalang kalumlajar dening Kyai Kasan Besari nyemanggahaken dateng pundi jruntrungipun kula boten ngertos. Nanging nggon sewu Kanjeng. Iki. Bab nika mboten sisahipun pegat. Oke, mboten sisahipun kepanggih. Lajeng dosa menapa ibadi kula sanggo isin menapa ibadi kula tamping projo-projo pait menawi mangke kula saged jagong lan panjenengan pinanggih ingkang garwa kula isin garwa kilem yo iki kados pundi wong aku ning papan kene lak isin isin yo nggih wong tasih kenyo ting-ting kanjeng pengiring kula menika dereng kadang dereng kagun garwa. Menikah terus sami kalian pulau putri. Sami kados pun.
ing negari Majapahit kula menika dereng gadah bojo. Menapa iki? Ses. Kula menika badhe sarempakan panjenengan kok lingsem. Kados ngaten para kenya ing kadipaten kethak ayu-ayu sanget. Menawi ngertos katen kula isin saestu. Sik melek mbok menawa paman adipati kalang pumli wer ning kabupaten Gedang iki upama najantos pisan iki aku lagi ketemu marang kowe semune trenyo welas saknalika aku karep rasa katresnan marang kowe nuwun sewu Kang Mas Lembu menawi panjenengan nika dawuh namung upang lajeng kados pundi anggen kula pawang Jambu warna rumpakaning kendeng kapok marang nglabui wong durung Tresno awak bukan roning kancang duo ngayu soyo turung nyandeng bisa nyawang hati kuos kadung uyo kehilangan loro lan songo welasono asane awak kataman turidas moro
kaya ngono kuwi jajane wong aja bae. Paman Bidal. Di, kula tresno dumateng iki putra kembang sore. Piye? Tresno. Tresno. Yen kuwi tresno kawan anakku ning jogene caramu ngilangi trapsilo nyingkur marang aku. Aku iki wong tuane kembang sore. Ngopo sebab yang kowe sentang po palila bewan mlebu ning taman keputren kula pancen lepah pak yo nanging sepisan mali roro kembang sore keparing kula sukul pak jaluk kembang sore garpani aku wis jaluk anakku najan teng papan kene ora oleh. Yen kaya ngono paman kedanep lembu weteng aku apa kowe sing mati ora sak pinggiring kali iki. Wah, kelakon dibatang kowe. Mati kok tetep. Hei, wis mati. Semunipun nang dalem mendelong ing mamah. Menapa garunanipun? Ngerti ya? Pangeran Lembu Peteng kelakon ndak perjuyu. Mongko kuwi putra Narendraja pae. Lembu Peteng pejah mati. Mboten sisah dipun pengali. Monggo dipun rembak wonten ing pendhapi agung kemawon. Kaya ngerti. Ayo sori. Kasihmu mati nyemplung ana ing kali. Nang iki kok kula nantang lampane kados nyantek ibu. Nini. Panandangmu sing ora enteng. Tampanan kanthi legane atimu kok ana ing tembe bakal nemu kamulyan. Seksena nini. Mati nek kekasihmu ing kali kono besok katelo kali Lembu Peteng. Ya,
wigatekno ngene kembang. Soatiku ganggu malesake wirane atimu. Aja dikangilan nunggal menyang gunung cilik. Kowe adek paguron ing papan kono. Paring apa warah marang pawon sakiwa tengene gunung cilik. Aja ninggal marang paugeran ing Praja Majapahit. Supaya tembe tansah nemu rahayu gawe ing Majapahit aja nganti sasar susul tumindak. Wis ngaten iki. Sawi selenongko marang goreng kuwi. Ndak kepuji agel enggal kasempatan apa sing dadi kekayuan. Wis mili karya Basuki kemangsa. Babar pisan aku durung ketemu kelawan Kanjeng Pangeran Lembu Peteng. Kamongkon. Iki wanci-wanci kang mbayani mungging kawinujinaning Kanjeng Pangeran Lembu Peteng. Nini. Apa nini kembang sore weruh? Ana ngendi Kanjeng Pangeran Lembu Peteng? Lakon tampanen percaya
apa wae kang ana ing jagat iki mesti ana pungkasane. Sing ati-ati. Panjalukmu aku kudune Majapahit. Ndak turuti. Mengko aku bakal matur apa anane. Ana ngersaning Sinun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Nini. Sing ati-ati. Suwannya biantor wonten meso penyandang. Awit wonten ing pendopo kadipaten bedak menika sampun kathah tamu ingkang ngantos dawuh panjenengan dalem Gusti Adipati. Menika wonten rawuhipun Gusti Adipati ing tanggul angin ugi rawuhipun Kyai Kasan besari wonten ing pacet suwangga. Mugia enggal paring dawuh kula badhe ngangklungaken jangga nelingaken karno midhangetaken atur panjenengan Gusti Adipati. Kowe ora butuh. Nanging sapa wonge sing ora susah? Teh. Sapatine Kanjeng Pangeran Lembu Petek. Anakku. Loro kembang sore. Ora ana bali ana ing kabupaten. Durung yen perkara iki kapiren ana ngersa dalem Sun Prabu Brawijaya aja pait. Njur mengko kepiye kedadian ing kabupaten Kota. Kondhayun sewetan Mas Cipat. Dikawu. Kenging menapa perkara semenika kadadak panjenengan menggalih sampun cetok bilih Lembu Petang nerak ogran ing Kadipaten Bedak. Iya. Upami Narendra Maja Pahit kula mboten badhe kendel menawi kelampahan mangke Bedak dipun perangi dening prajurit Maja Pahit. Prajurit saking tanggulangin badhe kula boyong dateng Kadipaten Bedak supados bebantu dateng Kang Mas Adipati. Lajeng kakang kasan sari peres saestu leres sampun miris perkawis pecahipun Kanjeng Pangeran Lembu Peteng wonten Kadipaten Bedak Betawi. Sewi menawi kula mengu nalika wonten ing Monorawo Kempal wonten ngajengipun guru kula nggih guru sampean Bapak Kyai Pacet. Nah niku mencetok rawuhipun Kanjeng Pangeran Lembu Peteng Bapa guru anggenipun ngembat dateng murid-muridipun emban cide emban ciladan tuladani kula iki kados kula dipun kabaraken dipun piwaraken
menawi kula ing pandepan tunggal kula mulang murid kula ilmu peteng ilmu yang niku napa ten Pak guru ngoten. Nah, ajeng kula meraih paribat sae guru kula mboten saged kelakon. Mboten trimo rasane ati kula mboten trimo. Ajeng kula dateng sedulur kula lanang. Ingkang wonten ringin pitu. Nah, ingkang wonten dulur lanang kula dipun paring pusaka menika. Tumbak Kiai Becak. Wonten gandeng senengipun. Pecahipun Kanjeng Pangeran Lembuteng wonten ing laladan Betak. Sampun atri. Sampun ciliati. Menawi ngaja pait badhe mlebet wonten ing Kabupaten Betak. Kula kula ingkang tanggal jawab merangi wong-wong ing Mojobat andhanipun Prabu Brawijaya. Kejawi menawi kados mekaten tatak anggen kula badhe ngadepi dhateng tiang-tiang Mojobat saupamito kalampan dumugi wonten ing kabupaten. Hai, nggih. Kula ingkang sowan. Kanjeng Pangeran Lembutan. Paman Dipatimba. Sugeng rawuhipun wonten ing Kabupaten Lembutan. Awit pangestu panjenengan paman. Sowan kula mboten wonten aral sakara. Bekti kula katur. Iye nggih, dawuh sami-sami. Bibi, sungkem kula katur. Kula sampi dawuh sesami-sami. Ten Kanjeng Pangeran Lembutan. Dawuh timbalan. Rawuhipun wonten ing Kabupaten Betak damel kaget. Jalaran menom. Mboten atur cecala saderengipun. Kula mboten saged mapagi dumateng rawuh panjenengan. Paman Dipak sampun dados adat pendak tigang condro sepisan. Iye. Bayangkara mertinjo dumateng Kadipaten andhahanipun. Kalenggan meniko, kawula kepengin nyumur pikados pundi bawah ing Betak. Ing Kabupaten Betak ayom ayem tentrem, boten wonten menopo menopo. Matur nuwun, namung kemawon paman. Ing kalenggan meniko, anggen kawula sowan wonten ing Kadipaten Betak. Kinantenan utawi dipun embani urangka dalem. Patih Rio Permodo. Gusti Patih Rio Permodo. Nggih. Keparing grawuh wonten ing Kabupaten Mekar. Lho lah pundi? Sawetawis wonten ing bangsa Sripangan. Lha mbok nggih, monggo enggal dipun aturi kemawon. Sampun dipun parangi nggih. Pangestu panjenengan nyatane rawuhku ing Betak ora ana sarkara kang tumentu. Taklim buka. Sangeting panampi mugan dadosaken teguh kahyuanan. Kaya ngono. Gusti Patih Haryo Permod. Betul. Lajeng rawuhipun wonten ing Kabupaten Betak. Dapur ngelengaken menapa kabeh. Rawuhku ing Betak iki nampa dawuh dalem sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Mundi jejibah. Iya. Saking ngersa dalem. Iya. Kang supaya aku sawetara niti priksa ana ing wewengkon Betak. Iya. Kang angka kaping pindho. Pakabaran kang dak tampa salah sawijining prajurit telik sandi
munjuk matur merso dalem. Yen yen Kanjeng Pangeran Lembu Peteng sedo ana ing wewengkon Bentak apa bener? Leres. Mboten lepat. Yen ngono bedalem ngerti. Kasabab apa lan sapa sing nyedani? Ing nyedani kula. Kowe bedalem. Iye. Dosa kaluputane Pangeran Lembu Peteng apa dene nganti kowe mateni Pangeran Lembu Peteng? Lepatipun Kanjeng Pangeran Lembu Peteng. Menika badhe ngersakaken dumateng anak kula Roro Kembang Sore. Nanging klentu marginipun. Mboten wonten palilah kula. Kene wani mlebet wonten ing Taman Keputren ngunjak dumateng anak kula pun Roro Kembang Sore. Menika nami nyiwaken dhateng kula. Bedalem. Iye. Saumpama ta cetok pancen kedadeane kaya ngono. Ora-orane kowe kudu munjuk matur ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya ing Mojopahe. Sebab apa? Menuh. Ing bedhak iki kalebu wewengkon ana ing Mojopahe. Mula paniku kudune yen ana perkara ayo sliramu munjuk matur ngersa dalem dimenthi abili perkara. Menika rumiyin. Penatan Mojopahe mila leres. Nanging sak menika mboten. Kok ngono? Iye. Inggih krana Kanjeng Pangeran Lembu Peteng. Ngirangi dhateng trap silanipun. Mlebet wonten Taman Keputren gonjak dumateng anak Roro Kembang Sore. Boten wonten ginanipun kula munjuk wonten ngeso dalem. Kula saged ngadili perkawis menika. Bareng sumlapun Pangeran Lembu Peteng. Paman Pati. Paman Dipati. Iye. Cetok panjenengan sampun lepat. Cunduk menopoi dados sabdanipun. Paman Pati Rio Permoki. Kedahipun sedaya kala wau kanthi musyawarah jalaran Mojopahe negaripun pramila. Kersa panjenengan kaonggan menika ugi kula rangkep kosowanaken wonten ing sedaya. Perkawis menika perkawis kapribaden. Jalaran anak kula ingin dipun sawiyak kalang Kanjeng Pangeran. Boratus wonten ing jam. Wow. Kedala. Gusti Pati Haryo Permoko. Mumpung turun kebacut. Piye? Pangeran Lembu Tal iki mengko sih kena dak endekake. Mula prayogane ayo bedalem dak sowanake oning Mojopahe dimen ing Mojopahe ana musyawarah agung ngrembug babakan sedane Pangeran Lembu Peteng. Menawi kula dipun sowanaken ing Mojopahe mboten menawi wonten menapa menapanipun tiyang-tiyang Mojopahe kula dadani yen pancen kaya ngono bedalem. Iye. Aku kebanyakan nyenopateni prajurit ing Mojopahe ama bagi wong-wong ing kabupaten kita. Oh, kados mekaten iki. Sigala. Kakang Gasan Besar. Nggih, nyuwun sampun cetha. Perkawis menika badhe dados pasulayan ingkang ageng. Badhe tuwuh paprangan ingkang ageng. Ing antawisipun bedhak kalian tiyang ing Mojopahe sampun semelang. Sampun kula ing kadipaten bedhak dipun dereng prajurit saking Tanggulangin menawi mangke wonten campuring perang prajurit Tanggulangin badhe kula sapyantoaken dhateng dalem. Aja menika bocah kula ing tunggal kelompokaken badhe meraih prajurit saking Mojopahe. Yen kaya ngono pasuanan dibubarake perlu mapak bongkar sedaya. Terima kasih.
Kucarati wong Tulung Agung gendinge gending randal. Gending kok gending sandal. Iki mang serampat, serampat nek ora nek sandale digadekno apa? Ya bener kandamu tinggal gendeng. Kula dah kono dah kene iki aku goleki awakku. Ya kok tak goleki aku dhe perlu apa? Yo perlune iki perlu sing wigati. Nek wigati iki ya perlu padha karo penting. Tegese iki sing ora kena diolor maneh. Lek kowe goleki aku ana gawe apa? Aku njaluk keringetmu sak tetes. Apa nih? Piye dek iki? Karep njaluk keringet sak tetes. Aku njaluk gawemu ya. Aku rong ge gawe ya. Piye to, Kang? Lah iya aku ki rong ge gawe. Ngene lho. Pati uripku bengi iki apa jare awakmu? Ngurusi pati uripku ae bingung kok ngurusi patimu. Iya karepe iki ora mudeng belas to kowe iki. Nek karepmu iki piye to karepmu? Aku bengi iki yo turu ngono. Apa kowe tiba? Duh. Kowe kok bulet to? Kaya tampar. Kok ora dunung belas piye to? Aku njaluk tulung karo awakmu, Kang. Loh. Masalahe mergo saiki iki aku wis janjian karo wong. Nek janjian karo wong janji adalah hutang. Lah iya. Ayo nanti tepati no. Lho lah yo kanti kuwi aku nepati janji njaluk syarat caranane karo sampean. Aku ki karo janjimu aku kok nyarati kowe. Nyarati keluarga kowe bingung kok. Sing maksud kuwi ngene lho, aku tulungono yo. Aku tulung iki perkara apa? Aku duwe utang, utangku ki akeh. Ya kowe ndek utang sama dolaku, anggonmu aku mbok nyauri. Duwe mbokmu. Ora mbahmu. Duwe bapakmu. Cucuk bon-bonamu dadi. Wong utang dipangan-pangan dhewe kok sama dolaku. Aku wis ora iso ubet, ora iso usaha. Akhirnya tak kira awakmu sing iso nulungi aku. Kok perasaan utangku bang cucil yang retel kok? Ini lho, aku itu utang jolewo ke ake janjiku ya dino iki. Nek ra iso nyaos bengi iki ora lunas ya bengi iki. Terus kowe? Aku njaluk tulung karo awakmu. Nek njaluk tulung aku dhewe iki repot. Iki wayah dino-dino becik dino riyo. Kok kowe njaluk tulung aku ora nduwe duwe. Duwe kan duwe. Aku duwe ego praktikal. Duwe cara piye? Lho duwe jalan keluar supaya aku beres urusanku. Ha terus? Lho, sementara kowe tak dadekke barang lho piye? Wong mbok dadekno barang. Manut to manut. Tegese aku mbok dadekno barang iki kowe tak dadekne kastok. Kastok? Lho. Katok barang antik, barang antik sing teko Jerman. Nah terus neng kono kuwi engko tak dol. Aku mbok dol. Aduh, aja banter-banter aku duwe lara jantung ya. Lah aku nek mbok dol terus mae piye? Urusan mae kuwi mburi sing penting kuwi dulungi aku. Wes pokoke antun bagi ya. Wis tong kowe oleh duit, oleh susu kowe mesti tak bagi. Wis carane. Ya wis tak tulung kowe. Carane iki kudu cepet. Hah? Nah. Wis aku mau belajar iki wis tak meneng ae. Kok susah-susah wae ya sing bondanu. Sungkan karo iki lho. Endi? Wong iki putrane radio jare. Ngawur. Piye-piye? Carane ngene. Carane piye? Nah. Enggak remes. Ngemis to ya. Tekan kok ngaten meneng ae sing ngene-ngene. Nggih. Iki lak gagah. Ngene lho. Yo, ngene. Nah. Iki peradane. Heeh. Critane iki patung. Gare kastok. Lah ya kastok iki meneng ae ora le omong, ora le ambekan. Nek patung iku kastok kertoran iki. Lho. Tegese kowe iki lho lambemu iki lho aja nyecret ae. Ora leh ngomong. Ora leh. Pokoke aku dadi kastok kudu meneng ae ya. Meneng ae. Ora leh ngomong, ora leh. Halah nyecret ae. Piye kebuka kok kancane digawe korban iki.
Ramelo mangan. Aku dadi korban. Eh, ora apa-apa ngulung kanca untuk kecik dhewe iki. Manut. Piye ditulung ana diomeni. Wis to. Lho. Merem. Merem. Aku kira mau jadani apa? Boko rata boleh oleh aku. Ojo omong itu. Jadi barang. Barang nanti? Barang nanti. Jenenge kasto. Kasto. Wis semoyo karo sapa aja lewa. Aja lewa bengi iki. Dina iki. Ya dina iki. Nek ra iso nyaur kamu coba. Lah wis disita. Mulane to. Nek utang aja akeh-akeh yo. Akeh piye wong sing mangan ora kutok kok iso. Sapa? Bojomu bareng kae. Bojoku ra entek kaya mbokmu ngono kok. Mbokku yo dikene anakku ngono. Anakku ra entek keputumu. Oh, nyecret ae sejur. Omong ae kalau. Iko wong iki teko meneng. Ora leh ambekan. Boko! Kowe iki ngalep patiku. Kok teges ngalep patimu iki? Ora leh ambekane terus piye aku? Wis to manut to ya. Piye iki sing diganyar utang durung-durung. Wis. Utang tagihane. Lah! Iki kowe ora usah mencela-mencele karo aku. Aku ning omahmu maro tuamu nglibet tak tekoni jare kowe metu. Kowe metu. Endi utange? Rumah samu utang duit sik to kok mulek kakang apa sapluk pisan. Yo yo perkara utange utang aja muring-muring to. Muring-muring wis rong sasi janjimu. Ayo, apa pengen wedhus tak go kabeh? Wedhus endi wong wedhus blendingen wis entek ngono. Wis tepuk. Wis saiki kudu kowe. Perkara dhuwit gampang lah. Gampang kuwi aku adem kentekan apa-apa iki nganti kaya ngene iki lho. Nasibku dlon. Gini, aku nganti tegesan tak linting gara-gara ngenteni dhuwit kok kowe. Perkara dhuwit ning nggonku gampang. Gampang piye? Yen wis aku barangku payu. Lho, barang apa? Lho, lha iki. Aku ndek barang antik. Apa iki? Lho iki kastok. Kastok? Heeh. Ya iki teko Jerman. Wah. Lho, iki regane larang. Apa iki? Iki tak dol oleh dhuwit akeh, tak sahurne awakmu. Wis saiki ngene ngene. Piye piye? Iki sajane pomo tangge tangge anu tak dilene ning ruang tamu nggonku apik iki. Apik. Ngene. Piye? Iki barang iki tak gawane utangi lunas ngene wis apa-apa. Gak tambah. Gak. Ditambah to saiki-saiki. Mosok 2 jutaan mate sok kaya barang ini tak lunasnya ora gelem to. Lha iki tukune pira? Ah pira? 2.000.000 Ora ulus pokoke saiki. Pokoke iki kok wenaku kok utange. Utange pok. Pok. Sekseni ya bengi ya. Utangku lunas lho ya. Heeh. Iki kelebu barang antik, rumatane kudu apik. Rumatane kurang apik, rusak. Loh. Iki anu. Pokoke iki mbok ruang tamu. Heeh. Mbok ruang tamu nggone keduren. Keduren terus. Keduren ampre iki dhuure iki ditambahi besi dilas. Iki. Heeh, tambah besi dilas. Dicagaki ngono. Dicagaki. Saiki lek pomo keduren. Keduren yo ngono. Potong. Iki graji. Dindekne dadi manggone iki ben apik. Cocok karo ruange tamu. Asine ruang tamu. Yo. Saiki lek warnane aku gak seneng piye? Warnane gak senengi gampang. Ya dile warna. Terus dicet apa, Bos? Ya dicet. Dicet kuwi kok dadine elek. Mergo mari cat putih mbok ireng, kowe ireng mbok abang kok dadine gak apik. Dilaki sik lho. Dilaki sik cete. Carane ngilaki piye? Carane ngilaki cete digodhokne banyu sing akeh. Banyu panas. Banyu panas, mungah-mungah digrujukne. Lho kuwi kok cete kok sik. Cete iso nglontok dhewe-dhewe. Oh, beres, beres. Tenan. Wis beres. Wis ya. Sing penting utangku upok lho ya. Iya, lunas yo.
Wis, elek piye tasrane awakmu? Ecek, apa? Iki upama dicet cat minyak apa, Pak? Cat minyak. Kuwi ya apik. Mku. Soale ngene lho. Lek cat minyak iki nggonku jek dituran. Kuwi nggih omah kae. Heeh. Cek anu sak iso tak nggih cet lawang kae karo sik turah. Sik turah. Sik turah. Lek iki lho, Cek. Iya. Iki pamane ngene. Iki dicet. Dicet mau dicet iki nang apik ora? Seleramu mbok cet tireng, cet ijo, cet coklat, gak popo. Lho, gak popo. Lho. Anu dimitalik, dimitalik. Berani rokokmu iki lho, Bos. Lha pancen seneng aku ngene iki kok. Wis to sak karepmu, kuwi barang-barangmu dhewe. Mbok cet sembarang yo sak karepmu, mbok graji. Yo karepmu mbok las. Yo karep-karep kabeh yo. Tapi Dibron. Heeh. Tan saya apa maneh mbok labur karo Uli. Beres wis pokoke. Ben gak enek yen dilabur karo Uli. Oke, wis pokoke sah ya. Sah. Wis tapi sing digugu melane. Iso maneh. Omongane dadi wekku utang tenan. Wis. Api. Kasto kejiman. Eh. Api. Dan. Ini dari ruang tamu sip. Kan asbaknya bareng. Asbak Jerman. Oh, pancen yo antik kok asline. Wes, iki wes dicarane ngene. Iki anakku ben seneng sing apik. Cete tak ilangi. Tak cet neh, tak semprot sip. Wes pokoke wes tak golekne godhonge wedang tak soi banyu anget, nglontok cet neh. Apus lek wong gelem utang nyaur. Heh. Wonge utang nyaur. Aja ngapusi kaya ngene iki. Nek utang ya utang awakmu ora umomo utange. Lha nyapa? Kowe ngutangne aku pira? 2 juta. Dadi pira? 2 juta 600. Lah ngono kuwi umum karo dulur ngono. Lah nyapa ora umum duwe wedok? Heh? Duwe wedok.
Apa bedane duit wedok karo duit lanang? Yo lek duit lanang sapa duitku, duit itu duite bojoku, kuwi duit dagangan. Lha lagi kulaan ora mundak. Embok kulakne, wong iki sing milih dulure dhewe. Ora urus duit-duit. Dulur-dulur. Berarti kowe lintah darat. Lintahe sapa darat? Lho tegese kowe iki tenir. Kowe iki nek wong biasa ora oleh ngutangno nganake iki ora oleh. Nek nulung kanca, 1 juta balike 1 juta. Juta. Iya kepenak men. Wong iki duwe dagangan saiki ngene. Wis lek perkara utang kowe sanggup nyaur ora? Perkara utang tetep tak saur. Tapi enek. Sok minggu. Minggu apa? Pokoke minggu ngarep. Ngarep iki kurang duwe minggune. Minggune. Wis ora, pokoke sesasi kudu lunas. Sesasi. Sembuh caramu lera lunasnya omahmu tak gawa. Omah ndi? Ya omah kae. Kayak aku kontrak ya. Ya ora urus pokoke tak gawa. Lek kok omahe sapa kok gawa? Ya mbokmu tak gawa. Duh. Mbok e kek ku kok. Mbok e tecik. Mak e tecik. Nggih sandra tanggungan-tanggungan. Digedekno. Beres ya pokoke. Kowe sadar ora kan? Wis saiki aku sadar. Lah ngono lho. Sesuk maneh kowe ya aja ngono nek utang pas janjine kudu mbok sauri. Nyolong barang iki ya ora oleh. Kowe ngeling ngono jaman saiki jaman kemajuan. Wis oleh sembako, wis oleh duwe kowe mbok rewangi nipu ngene iki ora oleh. Ngeling ngono ya nyolong pitik hukumane pirang wulan. Ya umur saiki ya iso 6 wulan iso 3 wulan. Nyolong sepeda ontel pirang wulan. Ya akeh. Tapi nek miliatan kok seminggu bar. Lho. Kok miliatan seminggu bar iki lho. Wis ora usah dipikir engko kuwi kuwi sing ngurusi sing gawe urip. Oh. Wong e becik ketitik ala ketara. Becike sak benik, alane sak boto. Oh, sing penting awak. Lho la iya. Oh iya, pokoke sing penting anggar jujur awak dhewe mesti selamat. Selamat. Ulane ulan poso. Ulan Ramadan. Carane kecik iki sing duwe kesalahan karo kowe. Ya pira-pira kesalahane kecik kowe tak sepura. Eh, tak sampluk bosok wong malan. Walik ya. Walik karo sapa? Jaluk sepura ki ora ngono. Pira-pira luputku aku njaluk sepura. Ya, tiba sepadha-padha. Walik ya wong kowe iki tak warahi bareng kok sok bayi mewarahi. Sembrono. Awak dhewe matur nuwun. Heeh. Karo sekandimu lho walik. Apa? Kandimu lho. Marti to. Kok kaya wong ora lho. Oh, wong klamben modern. Kira apa kok wale kuwi jenenge wong goblok kowe kuwi. Kowe kurang canggih jaman komputer kok sik. Enek wong ketinggalan kowe. Lah klambiku. Yo, Bu. Lah klambimu kok endi? Aku mbok nyarutan klambiku ilang. Perkara klambi gampang neng kono ijek enek. Heeh. Kita terus urusan iki awak dhewe iki lek maine ning Kota Tuban. Kota Tuban senajan to kaya ngopo nyatane Kota Tuban iki bangunane ya sate tempat wisata akeh. Heeh, kendaraan ya wis lancar. Lancar dalan galas sing nek desa-desa lho saiki aspalan kabeh. Wis aspalan kabeh. Saka apa? Bijaksanane pemerintah. Pemerintah. Pertama, kedua kalinya rakyate rukun. Rukun yang ditarik tarikan nyatane ya ora tawur sula. Tawur sula. Ngono pribasa rukun agawe santosa cerah agawe budak. Ngono kae. Bahasa Inggris budang. Mengatakan, apa? Becik ketitik ala ketara. Oh, iku ora basa Inggris. Aduh. Basa bahasa hiburan, ora ketang sak klimah. Ya hiburan. Heeh, kanggo ngibur para tresna. Soale iki engko acarane bare jam 4. Iku sih jam 4 iki lho. Soale maine iki maine Tuban. Gendinge gendeng Tuban. Tuban. Ora Tuban ora apa-apa. Gendeng Tuban asli. Apa? Ha iya Tuban asli. Apa? Gendinge. Lha iya Tuban asli. Tuban asli to apa? Tak sampluk pisan. Lha pamane gendeng Tuban asli piye? Apa? Piye? Ha iya. Oh, ala iki wong Tuban karo gendeng Tuban. Sampo. Apa? Ngaku wong Tuban ora karo. Apa? Asli Tuban. Apa? Geloan ngaku bisa ngelak Tuban. Gendeng. Hah? Gendeng. Ayo gendeng. Wah, harap sirep kok itu ya urip to ya ya. Aku kok gelem ngopeni. So, bocah kok ngono ku bojone kaya telaten aku tak ngene. Kenapa? Bojomu ngenes karo becak entek. Becak neh. Digaweke panglipur slendro. Gendinge campur sari apa klasik? Klasik. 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 Ya sing penak. Mo ci mo
Mati. Jima, lima las tikus. Bisa lima las tikus ya, jurnorno. Mati, lima sih, jiobat perut. Kita lah tukang judi. Oh, gak tau. Kalau urip mau kedusan. Aku mau judi larangan ini, goro. Ternyata aku. Ternyata ya ngerti hukum. Sugeng kau. Ria. Ndak apik aku sudah terus. Nah, sebentar lu. Horor. Wes, bapak ya, agar aku seneng anggur jaya pas kerusukan kelingan ngomno mana. Kenapa kowe ndek jero gabar-gabar? Ya nek pas buntute iki ra apa-apa. Ndase bar kesumet rek. Lha kok kowe iki yurno-rno ae kok iso rasane cepet-cepet piye? Kedap tasmaat ku nyawa sedang biru. Jawane kok. Lah rambut ireng apik-apik ya dicet abang. Iku
kemajuan, no kemajuan. Kebatut, nek semir ora apa-apa. Wong ketek. Kaya merang bawa awakmu. Kaya kaya buka gimbal. Bisa. Aku kalau kau ngeranti gendaramu, pengerai brutal. Kaya ngono lagi baik. Lu mau gua neng kabupaten Betak. Kabupaten Betak. Geng apa ibu lo? Oh iya iya. Kita mau. Monggo. Iya iya paman. Mula kowe kabeh. Ya mbakan ngono po. Aku ijen paman. Mula kowe. Jalewo. Noleo. Gak ini apa-apane. Amburimu. Gak duwe buntut. Loh. Bocah iki. Paman sak klorone. Sugeng rawuh pun. Wis kan mau selamat-selamat goblok. Kula ngaturaken pangabekti. Wis tak kompo paman. Loh, malah. Aku tak kae bagi ro. Katoke ro. Ora ngates. Jale mau, oke, ini gini mau, jale mau, oke, oke, sokur, asuh mau enggak, bukan gara jadian, lagi mau ngopo, nembe ngerantos penjenengan, terus, jale mau, jauh kecil, jauh bundet, ijis, pengkal gua niki, angkermin, ijis kita gua ngopo. Tak kau ni inji sih kromo apa? Kusolali, kamu sekolah biar biar. Rep sih. Kau jadi ulangan inji saya ketuaan. Anu don saya bu, saja pun kau kadereng mana pun, bibar saking pendapi betak wanter nopo. Mangerti yo, paman. Jebul orang luput aturi norosandi naliko unjuk malapuran ingot cobain. Ngapain? Bapak nopo? Momonganmu. Kang Mas Lembu Peteng diperjoyo dening dipati dan mulo sono kula seda wurung tan wurungo bakal dadi perkara gedhe ing antaraning Majapahit lan Betak saka kuwi gaman sing papa Lincipono siagakno bedomo sak kabehane kanggo murakabi perang gedhe nggih nggih monggo ayo gaman Majapahit disiagakne lan kakane kan ayo ayo Thank you.
kemana mana. Bacul ing sajroning rawa kene dadi mangsaku Kanjeng Piralebutal Paman Pakdhe lan marang Sirongdung prajurit ing Majapahit nggih dadi pangeling-eling aja nganti kowe ngambah ana ing papan kene. Rawurungo kepada mongso dening bajul. Papan kini kangge pangeling-eling besok tak pene tenger rawa mbedalem. Kowe sumber ing pangarepan. Ing kene aku bang rampungi wong-wong ing pesisir kidul kalebu kowe ambalu lawan bedal. Ora itu ucare sitapo. Mesti wong-wong aja baik. Terang kidul baitung pestapus kan potias. Ora bisa kowe yen isih ono kasan pesare. Hai prajurit, yen pancen kaya ngono tak rampung ing papan kene. Yen kowe lanang tamani tumpak karo wong sepala adu. Hei, Kiai Becak Dio, Kiai Korowelang Gudulanan. Dawur mau dari Batang. Kanjeng Piran Buta. Kados pun, Paman Dio. Yen pancen teksik wonten tiang. Emang kini pun badin balui datang pakar kini pun ke dalam. Lali. Sisan gawe gampang. Yo kini kowe tekoing papan kini sujud mongko kowe kalbu wong-wong ing pesisir kidul. Iwon dini kowe rabel ngemutake marang bedal. Gusti Pati, tenanipun mboten kirang-kirangaken kula tur bimut.
dumateng Kang Mas Dipati dalem sarta kiyaine Besari. Nanging menapa sedaya atur kula mboten kathah arep para malah piyambakipun sesumbar. Yen perlu ratu mujo pait kudu nembah ana ing dilamakan ngaten. Lajeng menapa? Lajeng kiye kan menapa anggen kula badhe nyebutaken dateng tiyang kekalih kula wau. Estu menika. Ya yen pancen kaya ngono kalang. Aturmu dak tampa kapeksa ing kene aku titip lawan kowe. Menapa sih? Ing bedhak saleker gentonge dak titipake marang kowe. Aku bakal golek sisik milik oneng pesisir itu. Mugi-mugi kewawi kula maranata kadipaten bedhak. Kepareng. Jenggara lebetan. Pemantau dipun lajengaken sinten kemau ini kang balu datang bedhak. Yang lampai kados mekaten mila panjenengan mboten sisah drai penggale ndoro pancen bener kandhamu nyen to kahanan sing kuyu ngene iki opo ya aku bisa lalekake piyu kami lho kusumane ayu mboten sisah dipun penggale monggo to
lejar kemawon. Yuk, inggi. Kama setimu patimu no calon. Kantine wong tuaku. Nyatane saiki wis ninggal lagi marang aku. Bila kates mekaten itu semua mengayu. Loh, kini aku repono alam dunia nadar koso sing kuyung ini. Dolo, aku kehilangan pengongan sing banget dak trisnani piyu. Menikolong Doro, Doro kalangnya ketentang rawu. Untuk pamujimu kalis ing sakoro koro kosok balini kue kebiyangit angsa kegampang istutin seningan paman nyatanipun kuloki butuh mboten alangan setunggal pun syukur syukur nangi aku sumpah kuloki tak tompo pangistuni paman lai tanpa no sangat angin kuloki paman kanan dengit yen mau kowe kondok ora ana alangan tentu mumpuk marang jiwa lan ragamu nanging pun paman dulu saka kaduan lungguh ora jenjem semune ana bak kenggu bel marang rasamu lho panjen kula apa darunane menika leres paman. Mereka pulau niku kutin wonten alangan setunggal. Iya. Nanging paman, ing mriki kula sampun kecalan kekalih tiyang ingkang sanget kula tresnani. Kalebu kapulunan kula pun Roro, kembang suri. Kalian kang Mas Adipati sakmenika sampun nilaraken dumateng kula paman. Mongko paman kalah. Kang Mas Adipati menikon pinongko gantosipun tiang sepuh kulo. Sak menikon sampun nilaraken dumateng kulo paman kala. Aku ngerti. Lan sepiro luwain atimu aku gomelu ngerasa. Nanyi, git. Ilingo. Pati kuwi wajib mungguin menungso. Aku lantiramu dari ngenteni mulo saiki kang masmu mati orang satok tangisi pulo tok tangisono sedino mumpun orang bakal bisa urip meneh sing mati yus ben mati sumurip wae dikit lan meneh yen kowe kebacut nggon mikir perkara iki. Wong yen kakean mikir kuwi mesti kuku. Gedene lara. Ning wis lara kuwi payene ning ndi nek ora mati. Nah. Mula kabeh iki pikir. Wis ben ayo. Nyuwun ana ngersani Gusti kang Maha Kuwasa. Muga-muga arwah ingkang masmu tinampa ana sasisihe. Lan diapura kabeh kaluputane. Menika leres pangandika penjenengan panjenengan. Nanging kados pundi anggen kula badhe nyebutaken. Celarang kula wau temempu wonten jiwa raga kula paman. Kuwi semelang merga kan Mas Murano. Menika leres. Ora sing ngayomi. Boten lepat paman. Inggih. Ngerti yo. Sasedane kan Masmu. Aku saguh ngayomi marang sliramu. Ing ngarep aku kondo, sing mati ora satok pikir, sing urip wae dipikir. Kajeng panjenengan. Aku pikir. Mangkir rumiyin paman. Panjenengan kalau wong ngendika menapa? Kula kedah mikir dumateng panjenengan. Kula mboten mangertosi paman.
Urung ngerti. Sepisan aku saguh ngayomi marang kowe. Tegese kowe gelemo dadi bojoku. Dadi bojoku. Paman Galang. Menapa setuju panganti kuping jenengan kala wau? Kanthi tulus sing patos. Lahir batin dipun lagi wae kanca. Menapa jenengan supi paman? Nggon ngendi? Kula menika sinten? Aku ngerti. Yen kuwi sih mambu sedulur nanging kuwi mung aran. Mergo aku caket kelawan sedulurmu. Kowe tak anggap sedulur kuning tenane kuwi wong liya braya. Mula yen kowe tak pek bojo kuwi jenenge ora ana. Sarune. Paman. Boten saru menika mengkaipun panjenengan. Menapa kirang to paman jagat royo menika dipun gelar rombo. Wanita menika kathah. Boten namung setunggal pun mriki mila paman. Menika paman Galang menika kepingin sangat dipun latusi kalian wanita. Monggo panjenengan kula aturi ngupati wanita. Lah wong ayu pepujane ngati. Monggo kula aturi ngoten. Kaya ngene. Rasane ngandangas moro. Anak induk. Boten paman panjenengan niku muki imut ampun kados ngaten paman. Apa to? Waktu dewe. Yuk melase melase. Mesem, rucit atiku. Sinten sing mesem lho wong kula mboten mesem kok nggih. Dote wakong. Ayo. Apa? Katane ini ya. Anut. Dote wakong. Jawa takong melah. Ah!
rewangi kresetan ngemis-ngemis kata setan marang kuwi. Nangi yuk lewat kon. Lampu hitam kaya pos. Nangi nyesap dino. Sehingga pun bisa dekong. Kuwi ki menungso. Dapat pisan. Ini orang no pawa kang ketulung marang. Senang kula. Nggih, awit panjenengan nyarwi ngeri durawuh ing papan iki satemah ringgit. Aja malik ilat kowe. Aku ngerti dhewe. Aku nyawangkan tim ripatku yen to kowe bakal merawoso marang Sinoro Ringgit. Yo kene kowe isih selak. Menawi ngaten panjenengan mriksa. Ini ora. Nah. Yen panjenengan priksa mboten kula silai. Panjeniku sing kula karepke. Nah, panjenengan pinangka tiyang sepuh. Kula ngersakaken dikit wangsul kedah kados bojo kula. Nah. Yo kene kowe ora welas marang aku. Ki menapa kula welas panjenengan iki mboten welas? No!
Jokos! Di paring dawuh kula ingkang badhe nindakaken Kanjeng. Kowe ndak putus lan para prajurit golek ana siringgit yen ketemu Jaen Bali. Nanging arep nomor soto lan garwa ampian yen ketemu Paten nun. Sendika dawuh ndak. Nyatani kaya ngono dirembuk kanthi aris ora gelem. Wis nunggu dawuh. Kupi usahane bisa ketemu lawan Sriwijaya. Sampun. Endi saiki iki? Ayo mbak dipoyok. Pangapunten kula rembak kanthi aris mboten kersa. Malah piyambakipun nglalu. Nyemplung wonten ing sendang papan mriki. Bodho temen kowe, Nduk. Iya mboten kirang. Nyekel peta wadon nganti ora bisa. Pangapunten Kanjeng. Windit ora ana para lampus dinyemplung ning sendak. Inggih. Ya. Ya. Ketang kaya apa kowe tumandang. Nanging ayo rangkas lan ketemu lan kaku prajurit. Iki ligati. Mula seksenono. Sendang keng nyemplung ringgit. Besok yen ana jan jaman katlau sendang ringgit kapis kali. Thank you.
aja nganti rusak rusuk. Inalar luwe dhisik kabeh marang aku. Iki nanging Bu. Elena. Iki badhe wonten tamu. Bakal ana ta? Asih ya. Saking perut jemojo pahit. Saka perut padha ngejepret. Iki ngono diaturi tindak. Asih ya. Bakal ana tamu. Nuli iki. Aku Haryo Pramoto Pepatih ing Majapahit. Tekake Gunung Bulu kepengin nak yenake bener yen kowe sing madeg ana ing Gunung Bulu. Pancenipun Bapak Sisi. Kula ingkang wonten papati ngadeg padhepokan wonten ing Gunung Bulu. Bewara apa wae sing mbok dawuhake ing pawongan sing cumanduk ana ing Gunung Bulu. Kula ngempalaken para kanipun badhe kula jak manembah wonten ngersanipun Gusti Kang Maha. Liyane kanthi saged ta para kaneman nika mituku paugran ing Majapahit. Kaping tiga sesami jalma manungsanipun monggo sang mimat sinamanda dhuwuripun nanging menawi lenggah sampean dhatipun liyane sampun wonten wonten yen pancen kaya ngono luhur budimu dene kowe bisa mlumpukake samono akeh pawongan kang madhepoko ning Gunung Bulu. Bu Winadi kawong katipun ing kene kedadian kowe matek koneng Gunung Bulu, aku bakal munjuk matung reso dalem Sinuwun Prabu Brawijaya di menoso sambungan yen pancen kabeh para siswa wis buntas marang sawiring rep kena tak aturake dadi prajurit ing Majapahit. Kula namung derek kersa panjenengan sambungan iki, Pak. Kaya ngono ya. Iye, kata sangat para muda-muda jalan sih. Kaya anak kali kata nama kue muka anak yang gunung pun menunggu ngosang pun aku nang kalian kulam yang bak aku minat Nomor satu. Gusti Pangeran yang mulia. Kenong gini kowe kedaran orang teko papan ini. Sandang panganggumu kaya ngono. Eh nomor satu. Yang menikah mesti pun pencari jeneng Yayi
jalar aku biar kamu. Hai. Matumpuk-tumpuk melakon. Sono kedadian sing kaya ngene ing Kabupaten Bedak Sawatoro kalang sing gak dipikir. Terus ya ini. Nanging iki. Suwan panjenengan iki kok kala mau. Kene napa dalan nem-neman sekali ibu. Kebeneran tinemune ing tengah ing marep. Jare dheweke uga arep pesowan. Kono ngersani sama kubi nanti ini kados ngaten nom-noman sapa iki katimbar bener kowe arep swita ning ngene kuwi nang kalura iki terus rada maju lho ngaten iki jenengmu sapa bocah sakur nami kula Sarwo Kulo Sarwono. Kowe swita ana ing Gunung Kulo. Kakak tak tampa switan. Kangge nu sewu. Kulo menika kalian kakang kulo menika saking Sendang. Oh, saka Sendang. Saking isu Sendang. Kaya ngono. Nanging kowe Sarwo lan Sarwo. Nggih, sangku katimbalan. Sarene kowe tak tampa ning papan kene. Nanging kowe uga swita nang ngersani Kanjeng Adipati Kalang. Sangku. Nyuwun sewu sangku, kepareng matur lepat nyuwun paksami. Kaya menika. Kula menika saking dusun Sendang ngantos munggah wonten ing Redimbolo menika betek ing niat kula. Kalian kakang Sarwo menika badhe swita wonten ngarsa panjenengan. Kok penjalan paling jauh kados-kados no kados pun dileripun sang aku utusan kue supaya ngelamar ana ing Kadipaten Tandulang kue mong syarat sarung kue gari gelem apa nggih mekaten purun tenan kue menawi menika lampan utawi prayoganipun kados ngaten kula namung nderek dawuhipun sang Empu Winadi wonten ing ngriki kaya nang sadurunge kowe budhal nek ing tanggulan. Kowe bakal tak paringi ngampil pusaka iki. Oh, ngaten. Kaya. Kowe ya. Apa? Sawise kowe teko nek ing tanggulan. Ana pitungkas. Carane kaya nggih samun terpoco dawuh panjenengan badhe kula estokaken sing ati tambah ing pangestu kaya ngoten sarwa rasane sarang kang sore kang ngawikane
sih perkara turto aku ngerti. Satenane anggon niru utusan dalam sarulan sarwono. Keparno sawatara aku bojo mondok ning gunung. Kados ngaten iki. Siwas kalen sang-sang menawi sampun mekawonten ing gunung. Yen kaya ngono, keparno sawatara aku perintah marang kabeh para prajurit kang isih ana sangisore gunung. Saking desa. Suaramu mau ngundange kalang-kalang. Nggih, leres. Bojone ngerti. Aku Dipati Kalang. Wo panjenengan ingkang keparap kaingan asma Kanjeng Adipati Kalang. Heeh. Aku Dipati Kalang. Aku Patih. Iki warangkaku. Ayu Rangkas. Monggo. Sarwo, nggih, lan kowe, Sarwo. Nggih, katimbalan. Njur perlumu apa? Kowe ngundang jenengku. Longko yen ora ana wigati. Nggih, menawi kepareng kula badhe suwita. Panjenenganipun leres, kula saking Sendang tumuju wonten ing tanggul angin menika badhe suwita wonten ngreso panjenengan Kanjeng Adipati Kalang. Lak ngono ya, Kang? Bener, kawitamu. Madhep mantep tansah setya tuhu marang Gusti Pengganti. Dasarmu. Kula menika lari saking dusun kok menawi saged-saged kula menika badhe darma butekaken kesagetan kula. Ngono Kang, ketingal runtut. Runtut lagian dheweke bocah sono. Leres. Sarwo lan kuwi Sarwono. Kabehan. Pancen aku mbutuhake kanoman kendhate tekad kaya kuwi lan kuwi. Nggih. Ora kabotan. Saiki uga tak tampa pasuwitanmu. Dipun tampi, tak tampa. Matur suwun. Nanging nyuwun sewu. Kula badhe suwita wonten ngarsa panjenengan. Sak derengipun kula dados prajurit, kula badhe nodi kasekten panjenengan riyin. Saya nglamak jane ngene. Mboten. Kuwi iki suwita tak tampa. Kok malah njaluk gelem dadi kawulaku ning kuwi kudu nodi marang aku. Nyuwun sewu, Kanjeng. Ginanipun menapa menawi kula suwita kalih panjenengan ning nyatanipun panjenengan kalah sekti kalah digdaya kalian kula. Nah. Leres. Mboten wonten ginanipun. Bener jane ta, bener jane. Leres. Nanging wonten lepatipun. Menawi dipun ladeni panjenengan mimpang mboten kondang, menawi kawon badhe ngisini-sini. Bener. Ning kabeh iki mau aku kudu bisa ngenaki rasane ning liyane. Oh, kanten nggih. Yo. Ning kowe kudu mikir sadurunge dumati. Kesanipun kados pundi kan? Kesan kowe kudu ngiman marang ragamu. Nggih. Kowe yo ngono ngiman marang keselamatanmu. Lho nek kowe kepengin nodi marang aku, pawitanmu kuwi opo le? Oh. Kada opo pawitan? Ya kan, niki kan. Lah. Alah nono. Wo, nggih. Awong pusaka tok pamir ki aku. Kadipaten Tanggulang iki kebak pusaka. Nek pusaka kuwi aku yo duwe. Aku yo duwe. Oh. Menggung kabeh prajurite yo duwe.
Pusaka niki mboten sembarang pusaka. Niki ampuhe manggila-gila. Ampuhe manggila-gila. Saking ampuhe. Ya ora maido bocah desa. Bocah desa. Hati-hati. Yen arep ngomong ditata. Ya, ya wis. Rasa wedi. Ning kuwi aja ngekiri aku. Sawiring pusaka aku kuwi wis wasis nonton. Pusakamu ki ampuhe apa? Wah, eh. Tanggolangen nang pusakanipun. Eh, Kang, butekke, Kang. Butekne. Apa ampuhe pusakamu kuwi? Dikatati, Kang. Bareng pusakamu tok unus blerengi menyang mripatku pancen ampuh tenan iki nggih menika derek derek kanjeng opo seno ampuh liyane taksih wonten opo ampuh tapi kaya ngono jenenge anti ngali ampuh kikiat muruk ampuing pusoko kaya ngono. Sungki wit sanalika goglok kados ngaten. Menika dereng. Mboten namung menika Kanjeng nuwun sewu. Nembe goglok menika namung dipuntungaken. Dereng dipun garetaken. Mbok menawi wit sak agem menika badhe ambruk sanalika. No. Nggih. Yen kowe kaya pangeran mirap ora mung pusakamu. Nggih. Pusakaku ki ampuh. Kersanipun yen pusakamu bisa gogroke, godhong kenthono dhuwur, pusakaku ngumpuli. Saged dipun botekaken, Bang. Monggo. Ah! Rutuk rutuk rutuk. Diadai iki, diadai godhong iki diadai. Rutuk rutuk. Nggih. Rutuk rutuk tubuhmu kowe. Lah nggih. Nggih. Ronipun sami dawet to. Godong ini kemampuan Gusti loh. Ya, aku percaya yen kue mau kondo isih ono liyane kue keng banget ngitap-ngitapi apa nih eh? Monggo menika sami pun buktek akan ngopo? Coba aku ngerti. Aku percaya. Mergo ana kenyataan. Nyata sak ngene. Pejupo kowe tak tampa dadi prajurit, kowe tak yasake omah, tak cukupi uripmu. Awaton pusaka kuwi wenehke aku. Piro regane? Tak tuku. Lah, diaturke wae, diaturke. Nah, nyuwun sewu Gusti Kanjeng. Yo. Apa kowe butuh aja kaya apa jarukmu nggih matur suwun sak derengipun kula nampi kanugrahan saking panjenengan mesti entuk nggih nanging nu sewu Gus Kanjeng nggih sampun pusaka menika anggen kula ngampil jan anggen kula ngampil oh alah wow no handek ya entuk munyilih ngono kok kemaki nggih ya ora cep entuk nyilih. Saiki yen kowe nyilih kuning sapa, kowe kandha aku butuh regane tak tuku. Oh, sakamu. Nggih,
dateng Gusti Kanjeng Adipati Kalang menawi panjenengan ngersakaken pusaka menika saged nanging wonten syarat lan sarana niku. Ing ngarep aku kandha apa sarane kudu bondo donya. Yen ora njur apa wujute. Namung lelaku. Lelaku. Tegese lelaku aku kudu piye? Wiwit saking papan mriki tumuju wonten ing Redi Gunung Bulu saben pitung pecak panjenengan nyuwun wonten ngersane Sang Empu Winadi. Oh, sing duwe Empu Winadi kuwi. Teng Gunung Bulu mriko. Aku kudu njaluk saka kene mlakune piye? Lampah dodok saben pitung pecak Kanjeng Adipati kedah nyebat namanipun Sang Empu Winadi kula nyuwun pusaka ingkang dipun beto sarwa lan sarwa. Kuwi aja sembrono. Pripun to Kanjeng Adipati? Aku kudu dudu sepadamu. Aku ki pengayoman. Lah kok aku lakon dodok rangkang ora tekan mung cilik, mung kapcen mangke. Pun napa napa mboten mboten kersa. Mboten kersa kulo. Sik no. Pun otos semengkean kuwi. Ya mboten. Aku ora kaputan. Ki upama tak wakil ki Pak. Kulo ki mau. Mboten saged menika kersanipun panjenengan piyambak menawi dipun wakilaken mboten badhe kaleksanan bab menika. Aku dhewe. Nggih, kedah dipun lampahi piyambak menika tegesipun syarat sarana. Ya. Ya. Rangkas menunggu. Nggih, respect. Kamu barang pak kuwi kudu mawa priya ana pengejer Basuki mawa priya wis ben nadyan aku pengayoman mlaku mbrangkang nganti tekan Gunung Cilik wis tak lakonane wakon aku duwe pusaka iki nggih ngene kuwi tak titipi kadipaten aja nganti ana apa-apa aku tak munggah menyang ing Gunung Cilik ya oh iya kepareng kok derek ing 100 ing 100 oke lampah gedhok saben pitung pecah nyebat Sawatara nggon kucu mondok ana Gunung Bulu aku bisa ngrasakake yakinanku tansaya mantep aturi kabeh para cantrik kang ngecep ilmu panjen tenan luhur bebudenmu kantes ngaten iki Kanjeng Patu Sampun kelampahan kula mestakaken dawuh panjenengan. Kaya ngono. Saiki menika pusakanipun.
Sembat dan kulo gadah pusaka ingkang dipun beto Sarwolan Sarwono kajawi kangge kekiatan ing tanggulangin badhe kulo nglebaken negari mojo wae. Alah pas padakno yen pancen kaya ngono mian mesti kulo. Sumbermu kaya arep bisa mecahke wesi gligen kowe. Galan mati. Pejah. Matur suwun marang kowe kabeh. Tatu pating sluwir daginge. Ewan dini kalang sih bisa melayu. Apaan gini? Gadio cuiri besok. Bujung! Yeah!
Hah. Wis mati tenan po durung cah. Sampun pejang paman pamit Rio Permodo. Patuh sepun. Kalang mati papan kini dagingnya kasembret-sembret. Ing besok papan kini katelau kalang bret